Wis. OTW pasar, OTW pasar. Apa sih? Halo teman-teman. Atelah pasar. Golek sing gak ono. Golek sing gak ono di omah. Ya tutup ya saya. Wis gak iku. Dan sing nerusno. Yo. Cuma tutup. Hah? Udah dibuka. Berarti lagi pray. Apaan pray? Oh. Pasar musik. Kalau sawo barang. Bakal iku apa iku jantung pisang. Pasar tradisional. Pasar tradisional. Suasana pasar stasiun Jombang. Stasiun lama. Stasiun lama. Pasar Jombang ayo alun-alun kono. Pasar stasiun Ini stasiun ini. Ini sawo. Pak No. Oke. Pak No. Nggih. Gilingan kelopok. Oke, yang naik. Jajan pasar. Apa sayur asem nek gak dodol nek iki. Iku. Pak Dodol. Dodol arek cilik. Tenan ndi? Gak dodol arek. Iku nang ndi? Nanti. Wis sebelah ya. Iki ta. Heeh. Oh. Mbak sayur asem. Tapi bocah zaman iki, Mbak. Aku kan sudah tahu.
rai. Rai. Rai ini cilik iku. Nah, iku. Terus Terus, iku. Iya, Mbak. Aturna wis. Wis iku ae ceper ta gak? Wis Ceper. ceper yo. Ceper Iku ana. nomai. Ala taka. Ana taka. Ini. Wis, gak usah asem. Oke lah ya. Oke. 3.000 rek, 3.000. Oh, akeh Bu. Oleh akeh wis. Jadi sedina. Jadi sak kampung. Sak kampung, kampunge dhewe. Kampung matur suwun. Kampung gak kampung kita di rumah. Mas. Nanti ngalor. Ngalor, lah yo ngalor kita ngalor. Dek. Oh, ngetu nggak kabari. Kok ireng. Kaos ireng. Ya, Cek, sayur asem 1. Wis, iku tok ae. Tape. Tape ini men ono ta gak tape? Tape. Antek. 2.000. Oke. Wes. Ya, ndi? Oh, ngalor. Rokok enggak ada. Ndi iki? Ini mana tuh? Kene ne. Walor. Kok ganti ini kalau nyabrang apa? Ini kalau ini itu juga kan jopo. OTW mulai tuku panas. 3 juta, 5 juta ini wis. Ramban nang guru omah. Ramban ngene nguri omah. Omahe guri pasar. Wis ngene rek iki. Terus iwake apa iki? Hah? Lele. Iwake lele-lelene jek piro? Cibi Di omah. Jek 3 koyoke. Cik telu. Iya. Nggih. Wis sampe apa ya iki? Wis, kok tambah entek dagangan Yo guru. terus Sembrono ya. semberane. Aku gak enak sing didol. Terus sampe apa iki? Ngombene apa iki? Iya, ngombe Istri, ngombene ngombe es. tok ganti sarapan. Samute iku gawe iku. Ya iya, mari masak. Kok wong gak uman tuku gak ono. Nggih omah. Nyarani apa nyisai wong-wong ae, wong Lah bisa iya. tuku. Kok nek tak tuku kabeh gak uman e. Pon, terima kasih. Sami-sami. Ngelak tuku es batu. Ngelak. Mari mlaku dhewe ngelak. Karek nganu hadiah ya mari iki. Yang ini
Ayo kamu bingung. Biar aku ya jago terus kami ngono jalan. Balik mana jago? Ayo, liwat ndi? Brambang itu bae melowar. Mewek. Piro iki? Iki 5.000. Iki mangku 6.000. Soalnya seprapat iku 13.000. Awas banyak raja. Tuh seprapat iku 13.000. Ya obat kok nggon piro regane iki? Ya sak cukupe lah. Iki mang 5.000. Kalau tepat. Bedah ini gimana ini? Ganti rugi. Ini rugi ini Coba kan. terasa kelarang. Berapa kan? Coba dah. Aduh, kerupuk. Kan Enggak usah lu. nggak usah. Jangan nasi kosok KTP kerupuk. Lewati. Jalan baru Kali Bajin. Ya niki kali. Kali ku sungai. Kali. Terus Kali rek iki kali cilikanku biyen sekolah TK kene iki. Kali terteke iku tekan pring ngono. saiki dadi jalan. Saiki dadi dalan. Kaline ditutup. Kok gak ditutup digekno ubuk-ubuk. Bok, iya. Jadi disor kali dhuwur dalan. Sore iku kali ndukur iki dalan. Lah iso diliwati ngene.